Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mustahiba bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Halo. Halo. Pun siap pengajian apa dereng? Kok kaya ijik gembrambyang ngono. Sampun siap nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton roh, kesting ringkes sing penting-penting. Pokok ngaten Bapak Ibu, pengajian niku nek kepengin jamaah seneng, bahagia terus, niku syaratnya namung siji, aja suwe-suwe. Pengajian niku nek kesuwen nggih, lupute ngantuk gringingen. Mula ya ana sing selonjor ya. Wonge rada lemu pokoke. Ngapa? Ora usah ditekok. Nggih. Wong ya nek ditekuk gringingen tenan nak Mas. Dados ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Mangke nyuwun ngapunten boten sah dangu-dangu pokoke kesting ringkes sing penting-penting. Oke, siap? Siap. Ngapunten nggih. Ngapuntene sakderenge. Ngambali lan ngawali Bapak Ibu. Kula ngajak khususipun datang pribadi kawula lan datang para jamaah sedaya ingkang sami rawuh niki. Monggo kita sedaya tansah syukur datang Gusti Allah. Dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged tindak pengaji. Alhamdulillah Ibu Bapak dalu punika tingkas boten Jawa. Nggih napa mboten? Saking Solo Sukoharjo kula dugi mriki Ngawi mriki tesih Jawa Ibu. Mlebu Bojonegoro ngerti nek ana pengajian diundangke balik apik. Pun boten udan alhamdulillah. Nggih napa mboten? Kula disyukuri pengajian mangkat kesel ra masalah, ngantuk ra masalah, gringgingen ra masalah. Betul? Loh, nek gur kesel, nek gur ngantuk apa mbok kira sing nyekel miki ki ora ngantuk? Lah iya. Apa mbok kira sing nyekel miki ki ora kesel? Gene ya dong. Gene apa mboten? Ngapunten kesel kabeh, kesel ngantuk kabeh ngantuk wong turu wis bendina, turu ya wis kulina. Sekali-kali kala-kala malam Minggu pengajian. Rodok wengi sithik tirakat. Ngono lho yu. Sapa meremi sapa kuwi? Oh dosa kowe. Halo. Awas anggerono sing merem tak tinggal mulai. Terus tuwek do ngantuk kabeh lho. Halo. Ngene iki lho omong ayu. Halo. Gedang kluduk dipangan ular. Mripate ngantuk lambene. Wonge cerak cakal. Kerudungnya hijau pokoknya. Halo.
Halo. Yo digugah sing ngantuk yo. Ngaten nggih. Selawatan sik nggih. Ayo Le, selawatan Le iki nyambut gawe iki. Nggih, siap. Iki jenenge grup Badro apa iki? Narju Syafaah. Ayo Le iki tandang gawe Le, iki nyambut gawe iki. Iki bayarane larang kono lho mangsane iki. Halo. Dirungokke engko nek aku muni aja dituthuk. Sing nyeker darbuka kuwi, rungokke Le. Engko nek aku muni aja dituthuk. Ono balik muni kok dituthuk ngono. Aku tak sairan sik karo jamaah ngeten nggih Bu nggih. Sing semangat gen ngantuke ilang, oke? Oke. Rungokke Le, awas kowe. Dituthuk, soalé cangkemku karo rebanae ra gathuk. Lho nek gathuk nyonyor cangkemku ngono. Halo. Awas Le, dirungokke Le, aja dituthuk Le. Engko nek apik tak jak terus. Yo siap no. Siap ora? Siap. Ora iki sak tanggapan piro iki? Halo. Engko nek kumune aja dituthuk, dirungokke Le, kowe awas kowe. Oh, nggih iki enten sing ngeyel kok, Gus. Kula pas muni dituthuk, akhire kula dadi glunggung-glunggung ae. Tekan subuh ra mari. Dia kok. Kowe dosa kowe Le. Halo. Mungkin nek pas selawatan tangane diangkat nggih Bu nggih. Niat teng ati mahabbah rindu datang Kanjeng Nabi. Insyaallah kelak tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap? Ya, mengke saire kaya mau bareng-bareng ngoten iki. Gedang kluthuk dipangan mripate ngantuk lambene. Wangi terus ngulatke aku. Oke, siap? Nah, ayo sing lanang kok ingah-ingih ngopo. Ayo Pak, sing semangat nggih Pak nggih. Halo. Yo. 1 2 3 gedang kluthuk dipangan mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Nomor loro ijik gedang kluthuk. Wonge ijik ndingkluk. Wonge nang ngisor lampu pas. Ora sandangak ngene iki ngopo? Awak dhewe iki sing pengajian iki kabeh nang ngisor lampu. Apa enek wong pengajian nang dhuwur? Halo. Sing nomor loro gedang kluthuk mateng kabeh mripate ngantuk kok lambene. Ayo ora ngulati aku. Oke, siap? Oke, 1 2 3 gedang kluthuk mateng mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adama bismillah. Banyu bening.
Tak pilikane iso. Ora usah ditutupi. Oh, ndak ditutupi ngopo? Noprak. Ora apa-apa nggih Bu nggih. Ndak apa-apa, kaki meletek ndak apa-apa, tapi servis memuaskan. Halo. Bareng-bareng ya. 1, 2, 3. Banyu bening nang apa? Wajahe glowing kok tungkae selawat Allahu sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adama ilmillah salatan Muhammad. Pun nggih, pun mboten enten sing ngantuk nggih. Wis pokoke awak dhewe niki dalu menika alhamdulillah saged pengajian ngeten nggih. Lho ayo bareng-bareng tanda syukur awak dhewe bilisan bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil alamin saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Kok dadak ditenke iki lho. Halo. Sareng-sareng nggih muni alhamdulillahirabbil alamin sing kompak, sing banter, sing seru, sing suarane banter yakin rezekine nggih banter. Amin. Rezekine lumintu. Amin. Rezekine sumulur. Amin. Rezekine pun kathah. Amin. Tur ya barokah. Amin. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem mune untune lara. 1, 2, 3 Alhamdulillahirabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa wonge wong Bojonegoro dikei nikmat karo Gusti Allah kok gelem syukur, yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Betul? Nanging ana wong Bojonegoro dikei nikmat Gusti Allah kok ora gelem syukur malah kufur ingkar maitu inna adzabila syadid. Ngerteni ana wong Bojonegoro siksane Gusti Allah banget rasane. Betul? Mula nek kepengin uripmu ayem tentrem siji syukur marang Gusti Allah. Disyukuri dine. Sing nomor loro aja sok maidu marang peparinge Gusti Allah. Apapun yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik dari Allah, Ibu. Ibu, dengarkan ini khusus ibu-ibu. Rungokno wong wedok-wedok. Dok. Nek wong lanang-lanang ora. Soale wong lanang-lanang ki boloku. Ngapa? Oke, saiki tak tekon sing bapak-bapak main dhisik. Anu. Aku nek ngomong dulatke terus wis enak. Aja dulatke terus. Aku nek dulatke terus wis ngatutke lho. Ibu. Nek piyai mriki sing kulino maido ki wong lanang apa wong wedok? Sing banter los, oke? Lanang apa wedok? Pisan kas lanang apa wedok? Pun bapak-bapak mboten sak dibales nggih Pak nggih. Pun ditoke mawon nggih. Wis puas kowe? Seneng kowe? Masya Allah, penake nyeneng-nyenengke wong wedok tanpa duit. Oke, saya terima. Pun bapak-bapak jenengan mang mendel mawon ki marake emosi iki ya. Tandangane wedokane kene. Oke?
Pun bapak-bapak mang mendel mawon, oke? Wedokan kene urusanku. Oke? Lo jual gue beli. Apa? Oke, dengarkan. Pancen. Wong lanangi kulino maido, wong lanangi cerewet, wong lanangi galak, senengane ngrasani. Benar? Mula diarani lambe lanang nggih. Ora ana lambe wedok ora ana. Ngapunten Gus. Wedokan mriki tuwek-tuwek ngayal-ngayal. Oke, kita buktikan. Dan ora apa-apa Pak, jenengan mang mentel, kula mawon sing ngurusi. Kita buktikan, oke? Yang kowe mau do ngarani wong lanang kulino maido, kita buktikan. Jenengan mang mentel Pak, kula mawon sing ngomong. Wong lanang direwangi nyambut, montang, mubat, wira, nibo, babak, esok, awan, maju, ngiwo, munggah, ngalor, ngetan, mlebu. Lah wis metu. Halo. Ingat wahai istri, ingat wahai para wanita, dengarkanlah. Suamimu, bojomu membanting tulang, mepe geger, meres kering apa? Nyambut gawe demi istri dan anak-anaknya. Terkadang suamimu ana mangsa kalane bojomu ning penggaweane dipaido karo juragane, dielek-elek karo bose. Tetapi ingat wahai para istri, suamimu tetap semangat bekerja walaupun hatinya sakit, tapi demi istri dan anak-anaknya suamimu tetap berjuang mati-matian. Iki piye tapi karepe piye iki? Kowe malah do ngene-ngene iki ngopo? Kowe mau ngeloke wong lanang blino maido. Halo. Terus bojomu ning penggaweane wis dipaido karo juragane, hatinya sakit tapi tetap berjuang demi istri dan anak-anaknya, betul? Mari nampa gaji digawa mulih, terus dikeke wong wedok ning omah. Apa tanggapan seorang istri? Ana wong wedok diblonjo wong lanang gelem matur nuwun. Ini tak tonton dapurane kaya ngapa? Kaya ngono kok ngarani wong lanang maido. Diblonjo wong lanang, rata-rata wong wedok ki mesti muni ngene, Bang. Kok mung sakmene. Apa-apa larang. Kowe godak nyambut gawe ora? Ora godak minggat. Wong wedok trondolo ngono kuwi. Ngono ngarani wong lanang sing senengane maido. Padahal dheke dhewe. Wonge awet mau kipas-kipas terus kok. Halo. Halo. Masuk mboten karo kula? Ingat wahai istri, apapun yang Allah berikan kepada kita, berapapun jumlahnya yang Allah berikan kepada kita, jangan pernah terucap di lisan kita kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Itu membuktikan bahwa Anda niku nyuwun ngapunten kufur marang nikmate Gusti Allah. Ya, wonge mulai meneng. Wonge meneng saiki wis, Gen. Krudunge ireng pokoke. Wonge ndingkluk wonge. Halo. Bisa diterima maksud saya?
Aja sok maidu marang peparinge Gusti disyukuri dinek. Karena memang ngapunten ora kono ora kene. Ada dua kalimat yang sulit diucapkan di lisannya seorang perempuan, seorang wanita apa? Satu, terima kasih. Dua, ngaku salah. Karena apa? Karena memang wanita itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di jagat raya ini termasuk golongan ras terkuat di dunia. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Puas kowe. Apunten Pak, pun kula seneng-seneng ki mawon. Tenan mah mendel mawon. Urusane aku ki. Ya Allah ya salam, dua kalimat yang sulit terucap di lisannya seorang siapa? Terima kasih. Jarang sekali wong wedok gelem muni matur. Omongane mesti kok mung sakmene. Kok mung kaya apa lah. Lah nggih, nggih napa mboten? Sing nomor loro napa? Ngaku salah. Iku angel wong wedok. Sak bener-benere wong lanang kuwi ning ngarepe wong wedok tetep salah. Sak salah-salahe wong wedok ning ngarepe wong lanang kuwi tetep bener. Dong. Wis rasa ditutuke engko ndak kon kuru njaba. Masa nggih Bu nggih. Jadi satu syukur nggih kepada Allah. Sing nomor loro aja maidu marang peparinge Gusti. Bisa diterima? Cetha? Yang ketiga apa? Jangan kau sibuk menilai, kau sibuk melihat kebahagiaan orang. Senengane nontoni tonggo, senengane bijeni tonggo. Biasanya wong lanang apa itu? Wong lanang nggih. Angel wong kene iki angel. Wong lanang nggih. Dadi sing kulino wadul-wadul iki wong lanang ngono nggih. Pripun Gus niki pengajiane ditutuke ora iki. Lah jamaah ngayal-ngayal. Lah iya wis. Wong lanang kaya ora ono regane blas. Karena kau sibuk menilai orang lain, wahai teman-temanku, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki. Betul? Kau sibuk melihat orang lain, kau sibuk menilai orang lain, kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Perkara kono gelange gede yo ben. Kono kalunge gede. Kono mobilnya anyar. Kono omahe apik. Nek ngene ya waras-waras kok. Apa nek kowe iki do ora gelangan utanganmu do kiting to, Dik? Lah ora to nggih? Ora duwe gelang, ora apa-apa. Jawab nggih. Sing banter. Iki asline kula ngomongin iki nembungke bojoke jenengan. Oke? Wonge gen krasa. Pokoke wonge kubluke ireng. Nto, dhek nganggo jas ijo. Wonge nang dhuwur panggung kok. Halo. Orang duwe gelang. Orang duwe kalung, durung duwe mobil, sing penting iman tenancep ing dada. Masuk? Ngono. Nek wong lanang krasa kudune ditukokke. Oke? Ingat wahai laki-laki. Ingat. Wis ngono ki tok. Sesungguhnya kalau saya gini ya Bu, nek wong wedok njaluk gelang kalung ki wong wedok waras mboten? Waras no.
Nek wong wedok kepengin duwite akeh waras mboten? Waras no. Wong wedok ki angger waras ki malah senengane duit nggih. Mosok kalah karo wong edan. Wong edane duit jek mudeng kok. Kira mboten? Maka nyon ngapunten lho Gus. Kula niku teng pundi-pundi matur nek bagi saya loh seorang laki-laki. Saya itu kan laki-laki sejati. Oh, dosa kowe. Kowe ora ngerti rasane ade. Ayo coba apa piye? Halo. Nyon ngapunten, menurut Kelik Gunawan pribadi dalam sejarah tidak ada yang namanya wanita istri matre, itu tidak ada. Betul? Ora ono istri matre itu tidak ada, betul? Nek ono wong wedok kepengin gelange gede, normal mboten? Nek wong wedok kepengin kalunge gede, normal mboten? Rungokno wong lanang-lanang. Oh, ya. Nek wong wedok kepengin cekelane duit kuwi berarti wong wedok normal. Pengen gelange gede, kalunge gede, omahe apik, pengen ndek mobil, berarti bojomu ki waras. Ana wong wedok kok gelang ra seneng, kalung ra seneng, duit emoh, berarti bojomu malah heeh. Halo, betul? Ingat wahai laki-laki, ingat wahai suami, sesungguhnya istrimu kepengen perhiasan, kepengen gelang, kepengen kalung, mobilnya baru, terus rumahnya bagus. Itu bukan karena istrimu matre wahai para suami. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Wes ngono kuwi tok. Wes kesel aku. Bisa diterima? Bisa nggih? Wes pokoknya disyukuri dine. Jangan sering melihat kebahagiaan orang, karena yang kelihatan dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Betul? Kono pancen tumpakane mobil anyar gonta-ganti wong bojone makelaran. Halo. Ana tanggamu tumpakane mobil gonta-ganti wong rentalan. Kira mboten? Ana tanggamu gelang sak pelek-pelek nek mlaku nganti miring-miring. Wong kae mur mesti disepuhke kok. Lah nek kowe gelangan karet tapi kan asli. Asli karet. Kira mboten? Akeh manfaate, sumuk kena nggo kuciran, betul? Nek nesu karo bojo kena nggo jedet-jedetan. Papi sini papi, ngapa tak jebret raimu? Bisa diterima? Bisa nggih Bu nggih? Wis pokoke kita itu hidup nek kepengen atimu ayam tentrem ya apa yang Allah berikan disyukuri dine. Rasah mengurono, rasah mengurene. Tontonan jaran, pirsa jaran. Jaran pirsa. Kok ngulatke kula jenengan? Halo. Jaran niku nek nganggo kacamata kan nutupi ngeten. Gen ora nyawang kono, ora nyawang kene, tetep lurus di depan. Lah nek jenengan kepengin uripmu ayem tentrem, rasa nontoni tangga rono, tangga rene. Masuk? Bisa diterima? Siap? Nah, wis pokoke nek kepengin ayem wis ngono kuwi lho, rasane kene kok. Kanggone wong Bojonegoro, wong sida napa niki jenenge? Sukorejo nggih. Kanggone wong Sukorejo ngapunten lho nggih. Halo. Ngapunten. Mriki gunung sing paling cerak gunung napa, Gus? Kembar-kembar mbahmu kuwi. Kok iso gunung kembar lho? Jenengan pun sepuh lho, Dik. Iki aku tekon tenanan gunung apa kembar-kembar. Napa Gus? Gunung napa Gus? Pandan. Ya wis, hop, wis. Ngapunten, Bu. Ngene, logikane gampang. Paribasan Gunung Pandan kae. Didadekno intan berlian kabeh diwenehke jenengan blek kabeh dikekke. Nek jenengan ki ora gelem syukur marang Gusti Allah, anane ya mur kurang karo
kurang. Dikei pira wae entek ra temonjo. Dina-dina mur COD nantok. Dina-dina mur Shopee nantok. Diblonjo pira entek ra temonjo. Betul? Ngapunten akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat ning awak dhewe. Nek awak dikira gelem syukur, ora mungkin cukup. Ning paribasan Gusti Allah nggone paring nikmat ning awak dhewe. Paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan. Nek gelem syukur insya Allah cukup. Iki dodong ora? Dong ora? Masuk nggih? Serampung pokoknya yang pertama saya ngajak syukur dulu. Yang kedua, niki nek pengajian tekan jam pinten to, Gus? Oh, jam 12 nggih. Nggih, enten sing kuat balik dikon rene jam 9:30 munggah jam 12 rampung ngono nggih enten sing kuat. Wah, modar tenan iki. Waduh. Ngerti wong ngene iki ra tak nyanyi lho. Kan jam 12. Wah, modar tenan iki. Aduh. Pripun Gus niki Gus? Jam 12 nggih. Ya pun ngeten mawon gen padha penake. Nggih, asline ngeten Gus, kula niku dijak jam 12 nggih gelem. Jam C nggih gelem. Karek panitiane wani apa ora? Ketua panitia. Lah iya engko tiwas tak tekanke jam 12 tibake danane ra nyandang. Betul namung guyon mawon nggih Bu nggih. Wis pokoke wae kula matur kesting ringkes sing penting-penting. Syukur kita jalankan insyaallah hidup kita. Anzil alaina sakinatan. Allah akan menurunkan dalam hati kita, rumah tangga kita, kehidupan kita ketenangan jiwa, kedamaian, sakinah, mawaddah, warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Yang kedua, sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya ingkang sami rawuh dalu menika pinandhingan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Ngapunten Ibu Bapak niki pengajian dalam rangka apa niki? Sak menit nggih. Ana gambar kuwi. Gambare mrenges nggih. Nek jenengan mirsani asline karo gambare apik pundi? Gambare nggih. Pripun Gus ngoten niku? Lah iya kok jujur meni lho. Apa ning ngene iki ning ati ora keloro-loro. Aku ngerti ngene iki mau ranyang kok. Ya wis kono nek apik gambare do nontono gambare kono. Aku tak melu nyuting wae kene. Tak melu nyuting wae. Sing ngeyel dhewe nika lho Pak Dimang syuting Pak. Lah nika sing lemu nika lah. Halo. Halo. Lah iya. Ya apik gambare tenan kok. Anu panitiane sing ngedit pinter. Iso putih resik ngono. Glowing nggih. Nek asline makasih. Gus niki jamaah jenengan sedaya nggih Gus nggih. Sing sabar nggih Gus. Nak jenengan kan menangi sedina kula lak namung pisan niki men wis kula pun mumet tok niki. Nggih terima kasih. Nang yo panitia ki yo piye? Deleh gambare kiai kok ditutupi salon. Ayo. Yo nang kene kan betok ngono. Kono. Tutupi salon. Iya. Ayo. Raiman. Nggih, mboten napa-napa. Niki pengajian umum dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih Bu nggih. Wis diringkes mawon nyuwun ngapunten. Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku terjadi bukan
secara tiba-tiba. Tapi semuanya tidak lepas dari skenario-nya Gusti. Ingat Bapak Ibu, semua yang ada di jagat raya ini, sampai Allah katakan daun yang jatuh dari rantingnya, sedino piro, sedetik piro, bendinanya itu semuanya tidak pernah lepas dari skenario-nya Gusti Allah. Bisa diterima? Termasuk peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjadi pada tanggal 27 Rajab. Lah nyon ngapunten, pada tanggal 20 Rajab itu nyon ngapunten ada peristiwa-peristiwa yang mengiringi. Halo? Ono peristiwa-peristiwa yang mengiringi. Maksudnya piye nggih, Gus? Mengiringi itu mengintip. Oh. Niku nek cilik, Gus. Mengintil iku nek cilik. Oh, dosa kowe. Jenengan pun 10 dia apa iso kowe. Halo. Yo, ada peristiwa-peristiwa yang mengiringi, misalnya nek kados sekian kula niku pengajian Isra Mi'raj ngeten iki mengke sadurunge acara inti sebelumnya ada karnaval dulu, anak-anak dinia pondok ngoten karnaval, terus ada lomba-lomba, itu berarti ada yang mengiringi. Intinya nanti di Isra Mi'rajnya niku nggih ngoten, Nabi Muhammad itu ada peristiwa yang mengiringinya. Satu, sebenarnya ada beberapa tapi tak sampaikan satu aja. Nabi Muhammad, halo. Nabi Muhammad sebelum Isra wal Mi'raj itu nyuwun ngapunten mengalami hari berduka karena ditinggal mati istrinya bernama Siti Khadijah. Saat ini kula nderek tanglet bapak-bapak. Halo, Pak. Halo. Ini kok lanangane lemah-lemah men iki. Pak. Bapak ora wedok. Pak jenengan ki jujur mawon, nek ditinggal mati bojo seneng napa susah? Seneng nggih? Piye Gus niki? Pripun Pak, jenengan jujur nek ditinggal mati wong wedok seneng napa susah? Seneng nggih? Alhamdulillah dhewe cidake bojoku modar tenang dhewe. Cerewete kaya radio rusak. Galake kaya bedhang, saiki sapleke bojoku modar iki sepi omah. Ngapunten, saya kasih tahu. Nyuwun ngapunten para laki-laki, jangan pernah kau menyelepekkan. Nggih ngapunten Gus, kula nek ngelak ngoten niku. Kula tak mimisik nggih. Bojonegoro ki susune mur siji ya. Ki panitiane ra tau nonton YouTube-ku ki. Wong balik iki senengane susu ki loro. Ya siji. Ngapunten lho Gus, kula ben ngisi pengajian ngeten iki to, dikeki susu siji ngeten iki, kula mantuke mlakune miring-miring ngeten iki. Lah apa sisih kok? Tapi nek kula kei loro nek mlaku jejeg ngeten iki. Lah loro kan imbang. Tapi pernah lho Gus, kula dikei susu ngene iki siji gedhi. Gedhi banget. Wah nganti monyor-monyor niku. Lah kula nek susu seneng kok. Terus kula entekke ngoten mawon, tak entekke glegek-glegek. Lah kok tekan ngomah niku kula gumoh to. Mak glogok ngoten niku. Kok kaya bocah. Mak glogok ngoten niku. Terus bojo kula tekon ayah kok gumoh susu. Anu Dik ki mau susu Bojonegoro aku. Terus diambu, kok amis ya? Ki mau kekatutan susu rondo. Nggih ngapunten nggih Dik nggih kula. Ngapunten nggih Gus nggih. Ngapunten Mbah Yanyi kula tak nyinyik sik. Bismillah ya. Nggih bismillah. Pabot tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa ngulake. Aku kuwi nek ngombe susu ora tau dilatih bojoku lho. Bojoku merem, aku ya merem. Iki ngopo? Iki dong.
Aku cerita, aku ki nek ngombe susu ning omah, ora tau dulake bojoku. Aku nek ngombe susu, aku merem bojoku. Oh dosa kowe. Kowe mbayangke sing ora. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Gus nggih. Bismillah. Ya lagi pisane iki mu balik ngombe susu dikeploki ning kene iki. Ya doro wae. Ngapunten lho Gus, kula nek susu seneng kok. Putih seneng, coklat nggih seneng. Pokok susu sing penting sirikan kula setunggal Gus, aja sing bar kerokan. Nggih ben kula nekat bar kerokan tak kokop. Cangkemku panas. Isine remason prok. Oh sing guyune banter kulino kuwi. Halo. Halo. Ingat wae kaum suami sehebat apapun kau. Ngapunten wong lanang-lanang rungokan, jangan kau pernah menyepelekan istrimu. Eleke kaya ngapa bojomu, hamba-hamba bojomu galake kaya bledek, cerewete kaya radio rusak. Ingat istri itu nyuwun ngapun elek, galak, cerewet, abape kecing, ngantutan. Tapi istri itu ngangeni. Betul? Ingat wahai suami, jangan pernah kau menyepelekan istrimu dengan segala kekurangan yang dimiliki. Betul? Omahmu apike kaya ngapa magrong-magrong. Ditinggal wong lanang ora masalah, tetep resik, tetep rapi. Betul? Omahmu apike kaya ngapa, eloke kaya ngapa, magrong-magrunge kaya ngapa. Janji ditinggal wong wedok. Ora sak suwe-suwe, seminggu wae yakin omahmu kaya kapal bedah. Betul? Wong lanang ki angger bar mangan, ajang ra gelem nyingkirke, betul? Angger bar adus nyeleki anduk sak nggon-nggon. Ndeleh sempak teng selawir sak nggon-nggon. Mula nyuwun ngapunten wae laki-laki, jangan pernah kau hinakan istrimu, betul? Hebatmu, derajat pangkatmu, sugihmu, suksesmu. Ingat wae suami. Wah aku kemlekeran susu iki. Gumoh tenan iki. Ingat wae suamimu, hebatmu, suksesmu, derajat pangkatmu, sugihmu itu tidak pernah lepas dari peran seorang istri. Betul? Jangankan kita manusia biasa, wahai ibu, wahai ayah, wahai bapak. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling sempurna di jagat raya ini, betul? Pun tatkala ditinggal mati istrinya, galau, susah, nangis di hadapan Allah Ta'ala. Duh Gusti Allah, kados pun dianggen kula badhe ngajengaken siar dakwah kula. Setunggal suku kula panjenengan pendet separuh nyawaku, separuh jiwaku ku ambil ya Allah. Orang yang senantiasa mendukung, mensupport dakwahku ya Allah, kau ambil. Nangis bu. Mau makan teringat padamu, mau minum, mau apapun teringat padamu. Oh bojoku, ku menangis, ku bersedih, ku berduka. Gus, tahun depan kita nanggap dangdutan mawon Gus. Masuk ibu ge? Nabi Muhammad galau lemes, separuh jiwanya diambil oleh Allah Subhanahu. Karena memang Khadijah itu seorang istri yang solehah, tansah bekti datang garwanipun. Apa sing dadi duweke dijaluk kakunge kanggo berdakwah, diculke nyoh. Entengan arep pengajian butuh dana sing wedok nyupot. Ora kaya wong kene.
Arep pengajian ngono diumumke masjid urunan meneh. Pengajian meneh. Ya Allah. Siti Khadijah mboten Bu, sampai hartanya habis digunakan berdakwah suaminya. Orang masalah. Meneng kabeh. Ini lagi wong lanang dadi takmir masjid rasan-rasan Bu sesuk arep ngeneki pengajian. Aku gak nek dadi bendahara gak tompo meneh. Masuk nggih. Nabi Muhammad berduka, belum lama dukanya Nabi Muhammad ditinggal istrinya. Nyun ngapunten, ditambah duka yang kedua apa? Ditinggal mati oleh pamannya namanya Abu Thalib. Orang yang senantiasa menjaga keamanan Rasulullah, berdakwah itu dijogo keamanannya karo Abu Thalib, walaupun berbeda keyakinan, walaupun berbeda iman. Ning Abu Thalib senantiasa menjaga, mendukung dakwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula Kanjeng Nabi tambah nangis lho Gusti Allah, pripun niki? Kula pun boten duwe sikil Gusti Allah. Jiwaku habis kok ambil semuanya. Bagaimana aku akan melanjutkan dakwahku? Kabeh panjenengan pundhut. Kula ajeng curhat kalih sinten? Malah do meneng kabeh kok. Sudah paham kok ora iki. Kok aku malah suwe-suwe wedi dhewe. Masuk nggih? Ya Allah ya salam. Nabi Muhammad berduka agak lama Ibu. Maka pada saat itu disebut dengan Amul Husni, tahun duka cita. Nabi Muhammad bersedih wis glundang-glundung kaya semongko. Ora ana kancane glundang-glundung nangis. Aku kangen kowe Khadijah. Wong lanang-lanang kula josok nyepelek ya wong wedok. Galake kaya apa wong wedok ki ngangeni. Apa kencing wong wedok nyun ngapunten. Lemut minggat, laler minggat. Mula wong wedok ki ngapunten, memang aneh, galak, cerewet, tapi ngangeni nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Josok nyepelekke wong wedok kula ngamaon ki Gus, kula nggih tau ngalami lho Gus. Oh dosa weh. Kula niku ya tau ngalami ya njukur ditinggal bojoku sedelo mulih ning ngene mboke. Wong mboke ndek gawe. Lagane kula niku ya wis kadung jadwal kula padhet. Kula mboten ngewangi nganti rampung to nggih wong mantu mboke mantu adine adik kula Ipe. Bojo kula teng mriko seminggu. Aku kula ning omah dhewe ya Allah. Ngapunten Gus, guling niku pedhot dadi loro. Tak ingel. Nggih. Tak usek-usek iki bae kasur. Oh ya wis diaturi kok. Lah apa ora? Nabi Muhammad bersedih, terus ringkese crita ngeten Ibu. Gusti Allah mboten mentolo. Nek mriki napa Gus? Mboten mentolo napa Gus? Tidak tega. Gusti Allah niku mboten tega mirsani Kanjeng Nabi kesuwen gone bersedih. Akhirnya nimbali malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditimbali Gusti Allah. Jibril, dalam Gusti Allah, aku kok ora mentolo Jibril. Nyawang kekasihku Muhammad kok nggone sedih kesuwen Jibril. Aku njuk tulung kowe Jibril. Tekanono Muhammad Jibril. Muhammad hiburan, jangan piknik, jangan hiling-hiling. Kula ngapunten Pak Imam, Pak Takmir, masjid niki supaya makmur, kadang-kadang jamaah diseneng-senengkan. Ngono. Jamaah gen senengi kadang-kadang jak piknik ngono. Bayar separuh rapopo, oke?
Ngono. Ora apik masjid tok kasih kakean ra metu-metu. Nggih napa mboten? Terkadang nyuwun ngapunten ini uang harus untuk pembangunan. Wis kaya ngene apike sing arep dibangun opone meneh. Yang perlu dibangun adalah mental spiritual jamaah. Ngono, sekali-kali gen seneng jak piknik. Oke? Ngoten ra apa-apa. Ketoke tak milih rapati cocok kok. Ya engko di masjid entek-entek ya ben. Engko lak tukul meneh jenenge infak masjid iki kaya brengos ngendikanipun Mbah Gus Dur. Brengos iku nek dicukur engko tukul meneh. Dicukur tukul meneh. Ngaten niki guyonan kula ngoten, ngeten nggih. Terus akhirnya malaikat Jibril turun ke bumi. Kasken nggih. Halo. Jibril sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jibril, kowe rene ngopo Jibril? Aku lagi sedih, aku lagi wae ditinggal mati bojoku Jibril karo pamanku Abu Thalib Jibril. Kowe rene ngopo? Apa itu dawuh saka Gusti Allah? Nggih Kanjeng Nabi kadhawan supados ngajak panjenengan piknik. Aku arep mbok jak piknik ngendi Jibril? Pundi? Pundi? Aduh Jibril nek sarangan aku wis kulino Jibril. Liyane Jibril. Neng Masjid Samin aku mau bar mampir kono Jibril. Masjid Samin Baitul Mutakin aku wis rono mboten nang Kanjeng Nabi niki badhe dipun ajak teng Masjidil Aqsa. Dijak jalan. Ya wis nek ngono aku tak adus Jibril. Kanjeng Nabi Muhammad siram kalih malaikat Jibril dipun blek dadanipun dijikuk anti lan jantungipun dipun resikaken saking penyakit hati. Niku lah asline niki sanepa awak dikine arep menyang masjid. Kudu resik atimu, kudu resik pikiranmu. Kula nyuwun ngapunten ning nggon tembang nika do siramo kanggo menyang Solo. Ngoten nggih? Ora sirama menyang Solo, ning siramo kanggo menyang Solo. Siram niku tembung resik. Maksudnya apa? Resik ana atimu, resik ana pikiranmu, lahir lan batinmu kanggo menyang Solo. Langgar masjid lan sholat. Karena intinya Isra Mi'raj adalah perintah sholat. Masuk? Jibril dalam Kanjeng Nabi, aku wis siap Jibril, ayo gendang mangkat. Masuk? Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj nitih napa Ibu? Apa? Buruk, orang buruk. Barkun buruk kilat. Nek buruk kuwi wong wedok nek malam minggu metune bar maghrib mulih subuh. Kuwi buruk. Mriki nggih enten model ngoten niku. Nek mriki nggene pundi to, Gus? Mengke nek mantuk yang mriki tak niliki ya Mbak. Lho niliki tok kan ra masalah. Mboten nggih Bu nggih. Nauzubillah min dzalik. Ngaten nggih Bu nggih, namanya barkun utawi buruk secepat kilat. Ayo Jibril, kek ndang mangkat. Waktune kurang seperempat jam Jibril. Engko ndak jamaah ndak selak ngantuk. Nggih, monggo Kanjeng Nabi. Wis. Ingat Ibu, yang perlu saya sampaikan, sebenarnya di tengah-tengah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu Nabi Muhammad mampir-mampir napak tilas. Napak tilas pundi? Napak tilas tempat-tempat bersejarah dulu para nabi dan rasul yang juga diutus oleh Allah juga mendapatkan ujian dan cobaan. Tempatnya Nabi Nuh alaihissalam, tempatnya Nabi Isa, tempatnya nabi-nabi terdahulu. Kemudian malaikat Jibril menjelaskan, ya Muhammad, sesungguhnya tidak engkau saja yang mendapatkan ujian dan cobaan. Kau ditinggal mati istrimu solehah. Kau ditinggal mati anak-anakmu. Kau anak-anakmu soleh dan solehah. Betul. Kau lihat Nabi Nuh alaihissalam. Dia punya istri tapi durhaka kepada suaminya. Betul.
Dia punya anak tapi anaknya berani kepada orang tuanya. Kamu lebih mulia Muhammad. Ini apa? Untuk memberikan semangat. Mula Muhammad kowe nggone susah aja suwe-suwe. Kowe ya dicoba karo Gusti Allah. Nabi-nabi sadurungmu ya dicoba karo Gusti Allah. Masuk? Bisa diterima? Akhirnya Nabi Muhammad jadi semangat Bapak. Kaya awak dhewe kala-kala ziarah teng pundi napa jelas sejarah orang tua kita, orang tua kita, leluhur kita yang sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala. Iki lole anak-anak kita diajak ziarah ke makam orang tua kita, nenek kita, kakek kita, leluhur kita. Kita kisahkan kepada anak-anak kita. Wahai anakku, ini kuburannya kakekmu. Kakekmu dulu orang hebat. Beliau ketika hidup seorang takmir masjid, giat sholat wajib berjamaah nang masjid, tukang adzan, pengurus masjid, marbot masjid, diceritakan kemuliaan-kemuliaannya. Jadi anak-anak kita jadi seneng nang masjid. Kau paham ora to nggih? Masuk nggih? Kalau ziarah ke makamnya para wali, nggih, Sunan Bonang, nggih. Halo? Asmoro dan seterusnya, Gresik, Sunan Derajat dan sebagainya. Gung napa tilas adikin son. Beliau dulu hidup di zaman Indonesia durung merdeka, masih Nusantara namanya. Jauh dengan elektronik, jauh dengan lampu, jauh nyuwun ngapunten, transportasi kemana-mana berjalan. Tapi beliau mampu mengislamkan umat manusia sak Nusantara. Kita hidup di zaman modern, omahe cerak masjid, jalane halus, lampune padang kencar-kencar, ana wong adzan krungu, tapi kita sulit Bapak Ibu untuk melangkahkan kaki kita ke masjid Bapak Ibu. Langkah kaki ke masjid tidak dihitung dengan jarak, tapi atine awak dhewe. Masuk. Jibril dalam Kanjeng Nabi kok kowe nganti ngeden-ngedeni ngopo Jibril? Kula semangat Kanjeng Nabi kula jelaske karo wong Bojonegoro nika Kanjeng Nabi. Oh ya wis Jibril ayo gek ndang mangkat rasah suwe-suwe. Wektune sra entek nggih monggo Kanjeng Nabi. Jibril dalam Kanjeng Nabi kita kan niki sampun dumugi Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi teng Palestina. Halo. Kanjeng Nabi dipun pinanggahaken Gusti Allah kalih para nabi rasul sakderengipun mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam salat 2 rakaat berja sing dadi imam sinten? Kanjeng. Ingat Bapak ini nyuwun ngapunten, apa yang bisa kita ambil hikmahnya? Wong sing ji urip karo wong mati niku ternyata masih nyambung, cuma makomnya berbeda. Karena ini nabi rasul, maka walaupun sudah meninggal masih bisa bercakap langsung karena makomnya berbeda. Lah nek awak dhewe ora ngono kuwi, ning nganggo rasa, nganggo ati. Aku pirang-pirang dina iki turu ngimpi kok ditemoni simbok terus. Simbok sing wis kapundhut kok aku dimpen, oh berarti mbokmu njaluk ditekani. Masuk. Mari ziarah neng makame simbok ati krasa tenang, krasa ayem lak ngeten nggih, nyambung. Karena kita manusia awam, sing iso nata ati, sing iso jawab ati. Masuk. Lah niki nek tak genahno tekan subuh ra rampung. Dong ora. Dong nggih. Rampung sholat berjamaah, Kanjeng Nabi langsung minggah ke Sidratul. Langsung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nenek di terakhir langit ke 1 ketemu karo Nabi Adam 2, 3 sampai Nabi Ibrahim alaihi mengke mboten rampung-rampung langsung ke Sidratul Muntaha. Jibril kok cepet men kula ngebut Kanjeng Nabi. Niki kula butke kula gaske pol. Soale niki selak rampung pengajiane. Lha Kanjeng Nabi wonten sing wis ngowoh niku. Endi wonge? Wonge linggih rada etan. Oh ya, ngerti aku. Ya wis aja digugah, dek mau awan mau gaweane pirang-pirang. Wonge selonjor to, nggih Kanjeng Nabi. Halo. Halo. Ngapunten, wis panceng Nabi
munggah ning Sidratul Muntaha badhe pinanggih kalih Gusti Allah. Bareng ajeng pinanggih karo Gusti Allah entuk WA. Ting. Malaikat Jibril ngendika, "Duh Kanjeng Nabi, niki sakderengipun pinanggih kalih Gusti Allah, jenengan kapulih mirsani kawontenan neraka." Oh ngono Jibril. Weh. Yo wis ayo. Yo. Nabi Muhammad niku terus mirsani neraka. Medhuk teng neraka kaget. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki neraka kok isine wedokan tok Jibril. Tuwek-tuwek Jibril. Elek kabeh Jibril. Iki wong ngendi Jibril? Niki wong Bojonegoro Kanjeng Nabi. Kok do mlebu neraka enek apa Jibril? Apa wedokane Bojonegoro nggih ben ra tau salat Kanjeng Nabi? Apa ora tau pengajian Kanjeng Nabi? Iki wonge mangkat ra Jibril. Mangkat Kanjeng Nabi, endi wonge manggone ngarep dhewe. Wonge arep mau ndangak terus. Halo. Halo. Iki gambaran sing kaya ngapa Jibril kok neraka akeh-akeh sing ngisi wong? Ngapunten Kanjeng Nabi, duk nalikane urip ning alam donyane akeh istri-istri yang berani kepada suaminya. Rungokno wong wedok-wedok. Oke. Terus. Ngapa to? Rungokno wong wedok-wedok kowe. Aja sok wani karo wong lanang kowe. Ingat wae istri. Ngapunten Gus, kula jelase Gus. Kowe dadi wong wedok diarani wong istri yang solehah, monggo. Bendina kowe poso Senin Kamis, salat berjamaah bendina, kowe bendina ngatamke Quran, kowe bendina sedekah. Tiap bulan kau bisa umroh, setiap tahun kau bisa haji. Nek kowe ora bekti karo bojomu, ora ana manfaate. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ingat wae istri, ingat wae. Surganya seorang istri itu di bawah keridhaan seorang suami. Apa wae? Jibril dalam Kanjeng Nabi, ayo rodok medhuk neh, rodok medhuk. Dadi samsaya jero ngoten lho Dik, nerakane sam jero-jero. Lho, kok sing ngisor-ngisor kok isine lanangan tok Jibril. Kok samsaya ngisor kok isine lanang tok Jibril. Iki wong ngendi? Niku nggih wong Bojonegoro Kanjeng Nabi. Wong lanang Bojonegoro. Nggih. Anu Jibril dalam Kanjeng Nabi, apa wong iki ora tau salat ora tau pengajian Kanjeng Nabi. Iki teko ora? Teko. Endi? Nang dhuwur panggung. Oh dosa ketune putih mbahmu kuwi. Berarti aku. Oh dosa kowe. Kuwi wong lanang sing model piye Jibril ning donyane ra tanggung jawab karo bojo lan anak-anake, betul? Dina-dina mur mancing. Enten mboten sing model ngoten iku. Sekian wong ning serambi masjid ngerti aku. Wonge madhep ngetan. Nek kula niki madhep pundi? Oh, berarti bener nggih. Halo. Masuk nggih. Nggih artine iki nek nyuwun ngapunten nek ngarani wong wedok oke mlebu niku nggih salah.
Nggih, lanang wedok padha wae. Masuk nggih Bu nggih. Jibril dalam Kanjeng Nabi, ayo sedhela wae Jibril. Kayak munggah ning swarga, aku niliki ning swarga, langsung munggah ning swarga. Jibril dalam Kanjeng Nabi, iki panggonan kok padange kaya ngene Jibril. Aduh Jibril kok ana susu Jibril. Aduh susune kok entek Jibril. Nggih Kanjeng Nabi nyun ngapunten niki biasane loro niki namung siji Kanjeng Nabi. Panitiane mboten paham Kanjeng Nabi. Jibril dalam Kanjeng Nabi, ayo gek niliki swarga kahanane kaya ngopo. Wah, mlebu teng swarga niku Kanjeng Nabi guyang-guyu Jibril. Iki ngendi Jibril? Swarga Kanjeng Nabi. Kok wedok tok Jibril. Ayu-ayu kabeh Jibril. Iki kok wong wedok kok ayu-ayu. Iki kaya Luna Maya Jibril. Iki kaya Luna Maya. Apunten nggih Gus nggih. Iki kaya Luna Maya. Ya Allah, iki kaya kae lho Jibril sing maju cantik, mundur cantik. Sapa kae? Syahrini. Ya Allah, iki kaya Dewi Persik Jibril. Lah iki kok kaya Po Ati. Jadi kahanan swarga niku nyuwun ngapunten Kanjeng Nabi mirsani niku seneng guyu sumeh merga napa mirsani penduduk surga niku siji wajahnya bersinar putih-putih resik-resik ora sing lanang ora sing wedok. Kanjeng Nabi nganti ngira malaikat Jibril iki apa para malaikat iki apa para malaikat Gusti Allah to Jibril kok pawongan kok resik-resike kaya ngene putih-putih kaya ngene iki wong endi Jibril niku nggih wong Bojonegoro Kanjeng Nabi. Jibril kok ora ana sing amin Jibril. Ya wis wong Bojonegoro dilebokke neraka neh wae Jibril. Oh dosa kowe. Halo. Baleni nggih. Jibril iki swarga kok kaya ngene Jibril, penduduke kok ayu-ayu Jibril, resik-resik sing lanang bagus-bagus Jibril, raine putih resik. Iki wong endi Jibril? Kok ning swarga kabeh Jibril? Jibril kae sing ning panggung nyekel mic kae sapa Jibril? Kok baguse kaya ngono Jibril? Ya wis dosa kowe. Masa sing apik wong kene tok. Halo. Karena apa Jibril? Karena mereka menjaga wudunya, karena mereka menjaga sholatnya, karena mereka menjaga akhlaknya. Bisa diterima? Jibril ayo Jibril iki ana sing wis ngantuk Jibril. Ana sing wis ongap-angop bae Jibril. Ayo gek sowan karo Gusti Allah, sowan karo Gusti Allah teng Sidratul Muntaha pinaringan dawuh salat 5 tak lupa tugasku setiap. Ya Allah, pinternya TK mana? Hah? TK Muslimat NU? Iya, TK Muslimat. Mula tuwek-tuwek. Tak lupa tugasku setiap sembahyang wajibku yang 5 subuh zuhur asar maghrib dan isya tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Lagune cah cilik sakniki lagune cah tuwa. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa rasa salat. Yes. Nggih, penutup nggih Bu nggih. Ya Mas, selamatan Mas. Repote dadi petani salate terkadang
apa maneh pinuju tandur salate angkat tangan selawat salatullah salamullah ala rasulillah salatullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin repote dadi pedagang salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune salawat salatullah salamullah rasulillah salatullah salamullah salamullah ala yasin repote dadi Pak Lurah rawuh mboten Lurah rawuh mboten rawuh oh ora rawuh nggih yes aman nggih lak mboten apa-apa to Pak anu pamonge enten pamonge Bang Mudin di Bang Mudin. Ampun dikandhangi lho, Dik. Aman nggih? Awas mbok kandhangi. Sik. Tapi kok perasaanku ora penak. Hah? Oh, garwane Bu Lurah enten. Walah ono. Kok wonge ngulake aku terus sih. Piye iki? Lanjut nggih. Lho wonge jek ngulake aku. Hah? Aman. Apa aku tak ndelik kene ya? Jek ngulake. Pripun Gus niki Gus ditutuke ra Gus. Tapi engko nek ana apa-apa lho ya. Engko nek aku ana apa-apa dewaki ya. Soale omahku adoh. Repote dadi Bu Lurah mikirke masyarakat kata tepuk tangan buat Bu Lurah. Ngono. Bu Lurah ki wonge yaine sae kita nggih. Aku ora wani. Apa meneh wayahe BLT maturina wengi ora iso. Salawat salatullah salamullah ala ala yasin habibillah wa kulli mujahidin Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Makaten Bapak Ibu yang jelas dalam rangka Isra Mi'raj ini mari kita jaga sholat kita 5 waktu. Nggih Bu nggih, yang dijaga apa? 1 waktunya, tepat pada waktunya. Kemudian bacaan sholatnya ditahsinkan, kemudian gerakan sholatnya nggih Bu nggih. Kemudian yang keempat adalah sholat dibiasakan berjamaah di masjid terutama bagi kaum laki-laki. Perempuan boleh, monggo ndak apa-apa. Kemudian yang terakhir yang kelima adalah mampu dan bisa menjadikan sholat ini menjadi benteng pencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Bisa membawa sholat dalam kehidupan sehari-hari. Terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.